ayo kanca monggo kong katuran tindak wonten ing pepanggungan berkahi putra wayah dumateng Mbah Kong Guna Suparto kawula suwun berkahipun. Kae-kae rembulane kaya dua katok motong ngantuk ala-ala gatuk tong ngantuk awas suwuke awas aku matur sembah nuwun sanget hormat kula sungkem kula katur dumateng pepundhen kula tiyang sepah kula nggih mbah kula Kong Sugeng Dalu. Wilujeng Dalu Bidalang Andri coba kan lah iki banyak lagi legasan. Ngene iki lho. Pak Bibit mau pun mancing lho kan. Alam apa? Lho. Bar alam. Ayo. Pak Bibit. Ada muni keliling bawono to jarene. Jan. Wilujeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Kong, matur sembah nuwun. Kersa wungsal wangsul direpoti putune, kersa wungsal wangsul. Pripun? Saderenge kula gegojekan oleh panjenengan lan Nggih. sedherekipun kula ajeng salaman. Kalian? Lah, iki lho. Kalian putune. Nah, niki lho Kong. Dan Ngaten menika lho Mas Dalang. Wong kelek ganteng kaya kula. Lah, gila. Masalah. Lekas iki. Wayahe. Saged nyedhep Pripun? sinden tur kate cantik-cantik. Lah, jan. Lelek era iki lho. Lelek era. Nggih nek jamu muga-muga sedayanipun monggo sami nyuwun dene pinanganten sekalian. Nggih. Mugi-mugi pinarengan rahayu selamat. Amin. Didekaken ninen-ninen nanging anjik wonten bebrayan agung. Amin. Matur sembah nuwun. Enten gula klapa. Lajeng bajutanipun Pinanganten Bagya Mulya. wah, jan pas iki. Pas lek iki pas Pak Bibit. Ya, pas lek iki. Nandur uni ana tengah sawah. Nggih, bajutane. Sumane kebak barokah. Amin. Lah kok suwi-suwi Mas Gareng Semarang kalah to kan. Wong tadi kula dawuhane pelawak kok. Lah ngene iki lho. Oh, Mas Gareng Pacitan bareng pedhot no ki engko beh. Kula niku pun kadung ngeten niki. Pripun? Ana latar Nggih. nandur sawi. Terus Lek Mbah Supar sinangga rungki sebab dadak wong ayu. beh ngoten nggih. Jan. Alhamdulillah lho niki lho. Sing ngukuki tiyang saking Pulung niku lho, sing kaca mripatan ngandhap niku lho. Wis dicepot bae. Niku anu lho Kong, jenengan Kudang lho Kong, putrane jenengan sini niku jan. Nggih, mengke Wacana lho dalange jenengan nek kula ngeten iki kan jeneng to. Lah nopo lho wong niki teng omahe dhewe nggene sedereke piyambak. Nggih omahe Mas Bayu, daleme Mas Bayu sedereke piyambak kok pun los mawon. Ngaten nggih. Nggih, pripun Kang? Niki sedaya ngrawit utawi panjat jaman siyen niku panjak mapan ngajak-ajak. Panjak niku mapan ajak-ajak. Nggih.
Oh, layak kok gadah parian kok Pak Bibit. Tanggapane nang oleh ketiga moyok-moyok lek nyogo. Weh, la iki. Gila. Wis. Pak Bibit wau ki ngrantos anu Gong, ngrantos jenengan ngoten niku lho. Pokoke siji le parian kaping kalih le ndandang gula. Beh. Yo kiani. Le Pak Anom. Ora berdurit. Wis parane rapi. Alhamdulillah. Samya bisa anu ladyong. Kadya muni caritane. Jan alhamdulillah. Sang Prabu Sasra Bau. Maespati. Lho. Aran Patesu Wondobit mantulan iki. Diseneni ora ke. Kang kinalong di prakara guna Panggah pas. Tepi nuhone trahu tomo lantar kakeane moyo diblajuri ilang. Lah niku lho Kong. Karepe wau niku ngeten bisiki kula lho. Piye Pak Bet lho? Aku mengke mbahe Kakung diaturi ninggal. Seriune Gusti Katubang Telung Agung. Ayo Pak. Labuh tresno lan Saboyo pati marang Raden Wiratoyo kang wus prasad dohantur brekti sriuning datan grahita kang rinasa kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lali Adipati Tuban oh putrane ati Sopati madya loka tuk perang anding yuk Pak Nggih. cara Tulung Agung Mbah Kong ki Mbah Bak jan mloto lek dalang lucu banget weh tenan pokoke. Wah lek dalang tenan jan lucu banget pokoke jan. Saestu kula cara Cinem wonten Rabi Sinden. Dah kilo makat. Dilaperne Pak Bibit iki. Yo kilo, ngono kilo. Kowe cah nom aja tumbak cucukan. Ning anu lho le aja ngomong. Kilo, mangga. Monggo. Nah, Tresnane Wiratmaya tinambiti ning Rara Sriune sanadyan makasanira prapteng lena alabuh negari Matur nuwun. kawula ingkang ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Gong. Weh jan. Wau sonten niku sing kula ken mapak Mas Joko tibake mboten saged kok diwakilne. Oh Mas Agus nggih wayahe jenengan. Bah alhamdulillah saged. Jan kerja sama niki ngguyupi ngene sedereke, ngguyupi ngene dulure, anggone ewuh ngeten iki nggih jan. Mari kedang nggih ngaten Pak Mas. Nah nggih. Kula iki kalih Pak Bibit nggih ewuh lho, Gong. Arep tak Sawi masake iki. pripun?
Anjur sawi eneng tengah sawah. Lajeng Ki dalang anjir kebak barokah. amin. Lah lho sing tak andani amin. Ya niki donga mustajabah lho. Ning lek donga niku yo nganggo pantun. Weh, jan. Zamane jaman pantun kaya Mas. Lah nggih. Ngapunten kula niku wong tuwek yayaan. Gusti Allah paling nggih ruwemen kalih jenengan. Beh, titahku ki kok nyenimen to kae. Donga nganggo pantun. Awit ngeten kula niku pun usia sampun dhuwur nggih. Nggih. Ya bilih benjing wong nyanyi parane. Ning karep kula niku ya iso 120 menggah bagus. Alhamdulillah. Nggih. 120 ya. 120. Beyo. Iki lho. Lajeng ngeten. Nggih. Pomong kula nyuwun teng Mas Bibit saged ya. Saged dong, saged nggih. Napa? Karep kula ki aku iso kanjeng sing apik-apik. Nggih. Roro Jonggrang ki jenengan Bandung. Lah iki. Lah iki. Lah iki. Yo. Yo. Iki aku ora lho Pak Bet, iki Mbah Kung lho. Badhe tikados menapa menawi menika pamundhut saking piyantun sepuh kula namung dederek. Ah, jan. Nggih, sepisan kula tarepen dhateng Bapak Cumani sak keluarga. Lan kaping kalih kula tarepen dhateng Bapak Paito. Nggih. Mas Bayu sak lebting daleme Pak Paito ingkang tirakaken dalu menika. Nggih. Jangan bung dibuntel kacu. Ya, terus Kangkung pancen lucu. Gila. Ya wis jan lekas nyeni kabeh iki jan ndak mekakat. Ora ndelokno. Nah, lho. Yo.